Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten pagi hari ini. Mae libur, Mbah Juwarsi soalnya rewang mendarat iki. Setahunan bayi, nggone anake Mbak Sami, aku ape rono. Gawe iwel-iwel mendut Nagosari ketoke ya. Wis kita bantu. Soalnya kita nek ora anu ya dibantu wong. Oke, diawali dengan bantu Trivo Glowing. Timbang keadaannya rondok sepi aku ya brai guys, sementara libur. Terus iki rewang, baju ya tukang ngadang. Wong tukang kelanek sapa? Sri Karni. Tukang kelanek Sri Karni. Nah, ngewangi ae. Ngewangi buntel-buntel ya guys, sementara memang bunteli iwel-iwel. Oke, kita pantang terus sampai nanti. Iki aku tak ndang budal. Wis bar aku wis tuku jangan menir. Tuh. Gak tak gawa duwike lali. Duwem. Oh iya duwike Mbak Sawia tak gembol Mbak. Kalau foto Listrik kok peteng meneh, Kang. Halo, Mak Elpi. Walah mencorong kayak sentrong bolong. Halo. Halo, guys. Dadah. Raune Sonia, guys. Lah Mbak Wici kok riap-riap. Ya kowe mampir, guys. Wis, iwel-iwel. Ya. Iwel, guys. Iwel-iwel. Sing ra ketok aku ya ora maksa meneng ae. Iki bakale apa, Wit? Iwel-iwel. Sing digawe teko Tepung ketan. kayak klopo. Atine mangkel terus ngamuk karo Setan. Iki isine apa, Mbak Ju? Lali dhewe ora tak gawa lah. Biasanya mendut-mendut. Apa gawe anu aku mau rempah menyok gak ngatasi. Wala Mbak Parti, bar nek mepe pari. Pakai pinduk-pinduk. Ki aku nyandak sing ndi, Cang? Apa sayang? Cukup kok. Ya kae. Iki gak usah diokrok-okrok, gak usah digunting. Yo, iya guntingi. Kae mbak. Kurang dicumpuk anak sama. Rokok pokoknya. Itu ora nek glatine. Enak kalau golek. Golek ah. Entah enggak dolan nek tak. Lah kok koyo ngene ya. Ora nek tepak. Oh, aku ra amit-amit tenan. Ndang kono lho, kok kono kalau anune wedhuse anu. Wedhus e. Bakal mendhet to ning kono. Kuwi lho ning kono. Iya. Ya, aku mendhet. Ya. Ya, sini kok ning kene. Lho, sini ning kene. Mbok kono. Ada ning kene lek penak angin-angin, heeh. Ana. Ando bayang kono. Lembok kan ndur bayang ngene. Pirang kilo lek enek limo. Ya diutek kuwi lah. Patang kital. Rana bukti. Oper. Patang kilo. Oper. Sik. Iki lho nekeli. Aku tak ngewangi cocok iki ae ya. Aku ra iso kuwi angin. Keruk, Mbak, keruk. Ya. Godhonge mbah. Sing lemes, Mbak. Nah, iki bocahku. Sakane iki tepet. Sakane kancil karo kuwi. Kuwi ndang nyandak kae dadi karuan. Gunting ya. Iya. Guntingnya nang kok. Guntingnya ndi le? Jajane selorokan kene gunting ora ya biasane. Kemarin itu coklat. Kan minta Walah lengane kudune banyak nyak-nyak. Mak ada misane, Ger. Ampahmu lho. Tambah digodhog kae. Ndi, Mbak? Ndi, Mbak? Kae bilane. Nyambat sik tanggane, Mbak. Ngemplok apa ki? Lo ngincing ngene an. Ada kok rambut ya.
Ora ketok yo meneng ae. Angger gak obah yo meneng ae. Wis. Lho guys. Nek adah bak-bak ngono lho buatan Iki jenenge iwel-iwel guys. Iya. Iwel-iwel. Kadung seneng ora ketu. Kowe jenge penyet. Kena apa nek mendut dikek ijo yo. Ya gak iso. Kayak klambi El. Kayak godhonge. Walah, mendute guys. Oke, Dekar iki gawe apa Dekar? Iki apa neh Dekar? Iki apa neh Dik? Gawe apa iki? Walah rena pira mang iwel-iwel Nagasari mendut. Ayo bara jadah ya sik balas. Walah lha kok kebu-kebu. Oke, Nagasari guys, Nagasari. Oke, lakon gedang sembrek. Ini gedang kok ngene sare ini. Larang lho iki sami iki lah. Gedang apa? Gedang murah. Murah, raja 5.000-an, raja 5.000 atik pipit tek tai. Murah kabeh. Aku lek Pak 5.000 gak payu kok. Gedang sak tundun renek rego 50 saiki, Mbak. Tambah 5.000. Murah. tambah kuwi Mbah goreng tak ngono ada aku. Murah ya yu sesuai. Ngewel-wele genteng. Ngalen dene. Karang tak mbak. Sampan bancaan cek suwe ya. Heeh. Oh ya larang sok ben. Larang nek saiki murah. Nek sok ben larang. Ora payu juga gak larang. Terus saiki ning pasar banjir Mbah gedang. Akeh sih. Dia mumbruk, dia enggak murah-meriah. Pan. Pan. Kira duwe yo. Kemeluk ya, Mbak ya. Iki Jawa kabeh, Mbak. Iki jago 100.000. Anu Jawa, Mbak. Iya. Kuwae kembok ono, Mbak. Dulu Sik kelan. to, iki tak nggo anune ireng ben. Ireng to. Ben melok ireng. Maksane ya. Nah, njaluk lah. Ya, Mbak. Cipratan. Oke, guys, erose kurang gede kan. Ya, ngene wis. Gak ikan iki mok ngene kan. Iki anu, guys, iwel-iwel rampung, apa-apa rampung karek sayur. Iki kelan ireng alias rawon. Tapi rawon kuwi isine oblo, dadi jenenge jangan gede. Mas Karsan, jangan dedek, Mas. Wis tak irisi ya. Mantap. Apa pita abang enggak, Mang? Gak. Pitik Jawa Pitik Jawa. kabeh ya. Iya pitik Jawa sing abang kok dikelolongke. Oke, siap. Iki dimber lerem sih, engko lagi sing kanile. Irenge mantul. Kemerangseng, Mbak. Titik dikurungi netes. Titikmu ketok ya resini. Titik ku ape bodo mati karek klo jago telu. Aku apa iki ndonga kan 6 tak. Dikondem kabeh. Kuwi pitik Bangkok sih sing Aku jet. yo pitik Bangkok. Loro ki 1 juta. Wis payu. Wis payu ya. Wong Tuban. Iya. Halo. Ya santene ae. Santen kelapa. Kelapa larang. Kelapa mahal. Kelapa mbek wong ape murah wonge. Wong 5.000 entuk. Kelapane 5.000. Kelapane 30. Nah, sekali lagi.
Wes. Ditingkas ya. Soalnya jus kan memerlukan akeh apa? Santen. Kabar. Wah iki ngelakno Mbah Min. Gak gedenen ta iki. Ya wong ndas apa? Wah lah ditawakno make aku duwe ndas mang. Pak kompore taruh rupane nek ngene yo. Iki iwak abang. Apa Mbah Tani iki? Ini panggang ale iki ya. Gone iki lho Mbah. Nani. Ngene Mbah ini. Abang. Ini kok abang. Tok serut. Mang lho sing menteleng apik ya. Ndak aduk iwake ketang. Oke guys, jangan gede iwak Jawa guys, ngoncrot cocote crot. Wih. Mantul, ape nggo ngetri mertua. Wih. Wih, anu silet pitik, Mbak. Ih, pupune Mbak Sri Karni. Wih, sot. Iki gendan jangan apa, Bu? Pitik abang ya, Bu ya. Mang gede. Pitik abang guys, sing cembele gede. Iki jangan kuning. Oke. Jajane iki. Jajane iki kira diadai kerdus. Iwal-iwal mendut. Kerajaan pisang. Jadah. Ki apa mbok lek? Kak nibas iki, Mbak. Hah? Kak nibas iki, Mbak. Rawan Kalimantan tak senengen opo sari. Iwak. Ya Allah Gusti. Kayak iya. Kene saiki. Sik aku wis tegas sik. Papanane Suki. Katanya Mbak. Pengen kanjelan kuwi enggak ora. Kayak sing diambeng kok. Wih. Sampun Dorayum, di mana